Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kuli guys. Hari ini mau update proyek ya untuk pengerjaan di daerah Puri ya. Hari ini saya mau update proyek. Jadi setelah pengecoran kemarin ini terus naik ke atas. Hari ini rencana mau munggah kap ya. Cara Jawa ini munggah kap. Munggah seng. Ya, munggah kap. Munggah kendeng. Ya, oke. Okay. Kita pakai kanal C merek Kencana ini. Rencananya pakai galvalum karena lebih ringan bebannya, juga ora dipan rayap. Enggak kabeh? Ya. Kok kan sing siji sebelah kan ning kono padha wae iso. Kene iki lho. Kabeh. Oh, bagus ya guys. Coreng wapi. Walaupun pakai manual molen, tapi hasilnya luar biasa. Pokoknya ini katum. Oke okay guys, sikin gak terserah nih dulu. Oh, mas kolek buandit, mas mas Supri. Iya. Kau nunggah nongin dulu. Iya. Iya, mas Megal, saya. Wah, yo. Hormat siap, Le. Ya, hormat gerak. Iku dak ono wesi ale nang grebok bungso ono wesi. Lah iku lho. Lah. Wah, wes klebat-klebat tok. Dino Senen masa gedera ro upacara, guys. Hmm.
Jebule wapi ya ning dhuwur. Utopati. Utopati, guys. Sing wilayah Wir Kulon ini. Kaki kok metu piro, Kang? Sudah. Sudah jetotos kono ra? Oh iya iya. Dong. Kalau lo bakul. Gua mau ke kuan. Loh. Apa diwang pager? Oh, Mas Kolik. Ini palu aku. Batu gede sini. Mau gede. Kita bilang guyu. Goyang-goyang lek. Kopi nih wis dadi. Kemebul-kemebul, guys. Iya no, apa ini? Soko kacang hijau. Iki ya, iya. Tentuman cuaca pasar. Iki kedangi, rokok cang atum, dapat, walah lengkap guys. Sudah mudun guys. Pejuang amin apa Mbah Mudine ya dhuwur nggih Mbah nggih bawane ra mangkat guys iki pelak iki ora mangkat dul ayo dul jaminan dul ngopi ora. Kilo, kena kue kok. Muruskan kontakon siji. Iya. Keteh. Masangan dhuwur kono ben ora ireng cerita nang kabeh. Iya. Eh, untan dono mbok jipoi. Jale ditandukno jale. Eh, tandukno bare. Iku. Kangpur. Ya. Ya. Eh, pas ya, lho iki buka kap kok. Didongani ya. Kalau Mbah No kok. Solawati Mbah No. Solawati ge jenengan sing tekun no aku wong amin. Amin. Iki diselawati Mas Kenya sekeluarga ya. Mas Kenya di. Cek kok dawet iku ben besar-besar. Iku dawet. Iki apa Mas? Wes ah. Dungane. Dungane. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten senten menika kajatipun munggah kap Mas Kenya. Mugi-mugi selamat. Tukange selamat sing duwe omah. Selamat kabeh ora ana alangan punapa-punapa. Wis ngono ae Al-Fatihah. Dengan ini Mbah. Amin. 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 Dur.
Ono dapete iki ono telo anu, telo rames. Telo anu yuk, apa jene? Ha iki lho ono iku gak. Iki lho ono ngene ane. Nundul. Pertolo. Nundul. Ayo Dul, kopi mono. Dapat yo uman kowe. Mantap. Oh. Uman kowe dapat. Kopi uman. Iki. Iki. Kira pesa. Nih. Oh, iki jenenge apa jenenge? Entar ndok. Anu iki. Apa lah jenenge ngono ku? Putu. Putu, ya, putu. Bismillahirrahmanirrahim. Putu iki ana ngene iki, juadah pasar iki ana. Ana, oh, ana macam-macam. Lopes. Yes, lopes. Ono mine. Ono cepat-cepat ae. Ini lho. Harum-harum. Enak. Gurih. Ini guys wong ya. Pejuang-pejuang. Rondo. Pejuang-pejuang ge omah guys. Omah mapik yo ngene iki. Ora ana wong ngene iki, ora ana omah apik. Mas Sam ana wetok apik-apik ngono ora wong-wong ngene iki. Yo ngene iki, Bang. Gawe apik tapi gak nggoni. Dadine harta adalah titipan. Iso gawe nek ora iso duweni. Ngono. Bila yo ana sing jumbo terus, ajek. Nah ono nyene. Rondo ya. Golek ami sing apa to Mas? Tante Korla lorone ngono. Tukang-tukang kuli-kuli bangunan Tante Korla. Kuli bengi. Tante Korla iku. Halo Mas Gablek. Semangat. Semangat. Hari Senin jangan lupa berjuang. Nggo luru apa Mas Gablek? Heh. Ngurakno apa dipet? Karo PCX ngono kok kowe ini. Ledek. Dapat teh. Dapat puri. Mantul. istirahat guys, adzan. Jadi ini ngano guys, tak pasangi rest plank dulu ben lebih mudah nanti kavalume nyusul. Ya wis ngono wae ya. Carane nggak tap. Pokoke intine semangat bekerja. Semangat buat para kuli. Cintailah pekerjaan Anda. Oke, salam dalam. Salam dari kami keluarga Jeneng. Assalamualaikum.